Nggih, Pak. Apa? Sawangan. Sawangan atiku sawangan. Kene jenengan sakene kanggo kowe. Iya. Iya. Sajake kulina nyanyi jenengan nggih. Wah, engko aku ana wektune dhewe aja kuwatir. Oh, nggih, siap. Aku wis berlirik-lirikan karo Prastiwi. Menar weruh sinden tak banting ya engko. Aja kuwatir ya kanca-kancaku ki luar biasa. Sinden klasik ya mumpuni, nyanyi ya mumpuni. Iya. Panjen ya iso dipamerke ya mai ya. Umane skibote ngono kuwi semene iki iso nyanyi kabeh kana? Iya. Kabeh iso nyanyi lagu-lagu kabeh. Iya. Ki sing perlu tak coba sing sok tampa campur sari ning delik-delik ki Tatin. Oh iya. Ayo. Aku sok ngerti tampa campur sari kok. Tampa lagu-lagu. Ayo Tin, gawe. Ayo. Jajal aku lagu apa? Engko Prastiwi yo kok. Engko si Wahyu ki arep ngawis pesen aku lagune Nonong. Oh. Nanang, sing nanang dudu patuke. Lah apa? Fi nanang. Oh iya iki. Ora iso lho, Pak. Aku iso wae. Aku tau ndelok IG-mu, tau ndelok story-mu nyanyi. Napa? Karo Mbak Yumu kae kok. Iya. Kan sing dominan Mbak Yu kula, kula ora iso. Iso. Kancani nggih. Sopo sing kancani? Riza. Rasa dhewe sik. Heeh. Ora usah. Kono Riza. Rasa ora usah kok. Oh ya Riza, Riza, Riza. Piye jare penyanyi dang? Ayo sa sing sing ngimbang. Ayo gedene saiki wis meh padha. Yo ora. Disalip aku. Haza. Yo. Lagune apa wong loro? Apa to aja aku rese. Ora apa-apa yo. Demi Mbak Ani. Yo. Sesuk nek kowe 2000 yo Mbak Ani yo bakal nyumbang. Yo. Yo. Nggih, Pak. Apa? Sawangan. Sawangan atiku sawangan. Kene jenengan sakene kanggo kowe. Iya. Iya. Sajake kulina nyanyi jenengan nggih. Wah, engko aku ana wektune dhewe aja kuwatir. Oh, nggih, siap. Aku wis berlirik-lirikan karo Prastiwi. Menar weruh sinden tak banting ya engko. Aja kuwatir, ya perasan dhewe pras. Ayo. Lah nek apa dene pasangan sehidup semati. Aku hidup dhek mati. Ayo. Iya. Iya. Sawangan. Sawangan. Suarane kaya tok ana pakuncar ora engko? Hah? Isa ta? Ora insyaallah wong kaya wong ora ndagomo kok insyaallah. Yo, kaya watu berhala ngono kok. Yo, yo. Yo, dados, yo.
Yeah.